Kowe ora usah mikir ngono, sementing aja pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Kowe eling-eling mun ngandel kula. Nek sampean gak kepengin napa celaka dunya akhirat. Mergo aja sampe ilmu iku gugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama ini kaum yaqilun li kaum yatafakkarun. Apa siapun polintang kau kabun tegese lintang mudiun kang padang. Sakipun kang iso nembus. Yaskubu kang iso nembus apa kau kabun mudiu ing ikilah setan. Setan sing man dadi khotifal khutbah. Aw yakhriku ta iso ngobong apa sihab hu ing setan aw yukhbilu. Utawa ngoblokno. Gerduwe lho dadi gerduwe. Kenal setan. Dadi cari kiai-kiai iku gerduwe iku setan sing ape nyinceng aras. Terus diantem lintang terus jadi goblok ini. Jadi goblok terus jadi nopo cara Jawa gerdu. Mulane manggon breng, wong breng akeh rene digoni nek saking gobloke ngono maksudnya. Lah wong ana hotel dekne iso ndelik kok milih manggon apa? Breng. Lah iku goblok iku perkarane kena apa? Lintang. Mulane gak anggere ngisor breng ya goblok berarti. Lah setan iku kan ya goblok. Wong ana hotel dekne nyilah ya ora konangan wong, gak bayar ya ora konangan. Kok milih manggon apa? Prengrine akeh. Mergo napa? Goblok jare kiai-kiai dadi gerduwe iku jare setan. Nek lintang terus dadi goblok. Dadi wis ora cerdas sing gerduwe niku ora cerdas. Mulane kadang konangan wong ape ngilang kesuwen mergo wis goblok. Dadi perangkate wis gak canggih. Nek setan asli kan melok kowe kira roh iku asli iku. Kowe kan ngalor kidul ya gowo napa? Setan. Wis yajri majrad memang sebagian dari tubuh kamu sudah setan. Jadi pas saiki bingung mau ngaji pusing dari piye. Nah, kedua gak iso, nempelai sampean yo ora iso, ape ngilang ya kesuwen. Dewi jare gege kena apa? Kena lintang. Yukhbil manane au yukhbiru to goblokno apa kau utawa sihab ku ing setan. Jadi angel-angel. Manane ana wong kena setan itu kan supaya mire kan. Saya itu kan nanti diparani niku, tiang sing tukang golek setan. Nanti dadi rezeki nih, memang profesinya berburu setan. Nanti sowan kula, tak takoki lan tok apa Kang angsal arta. Profesinya berburu setan dadi untuk duit, wis dadi entertainment. Fast sudah takoki golek setan ora untuk setan tapi untuk duit. Yastasiruna iku eng wa idza al ayat tan yastasiruna mongko padha ngenyek sapa kufar yastasiuna tegese yastasiuna apa yastasiun yastasiuna iku kurang wawu ya wawune pira ya wawune hamzah la dul gak bar wawu ade hamzah cek ana wawune ta ana ge Pak nek ana berarti hamzah rontok digeser mus wae ana wawune hen wawu sitok kan ade hamzah sing wawu jamak Yasta, ya macamnya yastasiun. Kayak lu pucak, dasi hamzah lu nanti pucak. Yo orang macamnya yastasiun tuh. Oh tuh yastasiun. Kayak hamzah itu digeser neng Arab, utawa dikai hamzah sitok itu ada wawu. Sing sitok wawu apa? Jama. Berarti kan kurang wawu sitok kan Mas. Wes sampean piro wawune? Sing loro ana ngaco. Kale. Oh maju kita berarti. Kemungkinan itu maju, maksudnya kena wawu loro tenan. Sitok ada hamzah, sitok jama, slopotan pucuk. Utawa nak wawune sitok hamzah digeser mengarep kan, dadi hamzah ben dhewean apa? Lah iya ada digetai kan ngono, dhuwure ta ngarepe. Lah iku bener nah iku, tapi nang ngene ya khot biasane wawu gitu. Nak tulisan Quran kan hamzah ning ngarep, wawune ning mburi. Kaya apa? Ning Quran itu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'u. Ya hamzah digeser mengarep. Wawune ning guri ben wawune dadi wawu napa? Jama. Utawa wawune wawu pertama ada hamzah, wawu kedua jama. Dong ya. Madura, dong. Apa ngerti kamu Madura? Merdeka sangka kemiskinan rasa ke Indonesia maksudnya. Ya aku tenan ojo sampai salah loh. Sini-sini wong.
Khot itu kok tak terang, khot itu banyak janggal tenan. Ya potensinya itu wawunya langsung dua, yang satu wawu wadah nopo hamzah, yang satu wawu sama. Atau kalau wawunya satu hamzahnya digeser. Mereka nak hamzah yang ngarep dhuwure wawu itu kok dadi wawune sitok. Lha kuwi kitabku yo keliru, tapi sing maca kan bener. Nah, kitabmu bener sing maca keliru. Dadi aku aslinya kitabku lah yo keliru, tapi kan gak masalah. Gak ada akibat apa. Enak di kitab bener ra iso maca. Awe kitab salah. Iso wae nanti kan. Enak di bojo ayu ra iso ngrayu, mbek elek iso ngrayu, enak di kan. Enak elek ra iso apa enak. Yo ora gelem mbek kowe semono. Sawari itu merse masalah makna-makna sing Imam Suyuti saya naik dhewe tapi saya naik wong alim ya bener. Tak terangno domire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya termasuk beliau jadi khasnya itu beliau mengatakan ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Saya ulang lagi ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Ini kalau catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi domir di dalam Quran. Domir dibagi itu misalnya begini. Misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki. Ya berarti ra'aitu rijalan apa? Ra'aitu rijalan. Terus minhum qa'im wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qa'id itu yang qa'id itu orang satu apa sebetulnya minhum qa'idun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Nggak misalnya rungokno awas kena keliru. Mudur rungokno. Ra'aitu rijalan minhum qa'idun itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro Mas? Dua tiga. Nah kowe ora mudur. Iki wong Yogya kowe. Dua hen. Kok kemarin kok rukun? Rungkok itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, kenapa? Makanya hum dirudukkan hum aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungono misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad sikono sing ono tentang penciptaan manusia normal ya yuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya? Oh itu Haji apa Anbiya? Ikan agak siapa Quran enggak sing rapal oh iki marah-marah kok. Haji apa Anbiya? Yakin? Pokoke wong lomba ya. Ya yuhan rukono ya yuhan nasu manusa ya. Manusa mlebono kowe. In kuntum fi raibim minal ba'si terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Lah padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Ah, ngerti atau mikir ngono tuh? Aku yakin, gak tahu. Wes kiai lah wes gak ngarah tau mikir ngono tenanan. Lho aku bakat, masalahnya senjen nekuni tafsir dadi. Mengono ora dibantah ra trimo ora krana sombong, wong tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya? Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi melani Imam Suyuti saya naik dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah, gue sakar video jen mergo ra iso. Saya naik dhewe ku mungkinane loro. Saking pintere.
Utawa saking isane. Kok Pak sepeda motor itu. Ana sing buanter saking lirane. Ana saking ngawuri, wis loro tok kemungkinan terus. Kaya wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki mirhasullah ya. Ana saenake mergo nyen ra di pekerjaan tetap. Lah iku sing bahaya iku. Ya Yuhanna suwe rungokno sing apal-apal ya. Inna khalaqnakum min turab. Sekarang pertanyaannya kum itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua. Min turab. Yang min turab kan hanya Adam. Terus bareng ngono summa min nutfah itu Adam tidak masuk karena Adam tidak min nutfah min turab. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzek. Di tauzek itu kesana kemari gak jelas. Lah carane ngerti piye? Ya anggere kowe para pangeran yo ngerti. Lah aku alhamdulillah ngerti, makanya kalau GR para pangeran, nah sing para pangeran ora roh. Lah iku jenenge ad-dhamir fi dhamir fa malam ya'rif ad-dhamir fa laysa lahu dhamir ning ati. Nak ora roh dhamir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu, misalnya kayak bujum telu, ayu elek sedengan, terus di pembantu, ini duit 1 juta kayak no bujuku. Nah pembantu nih roh, itu mesti dikasih sing paling ayu. Kok gak mungkin elek untuk 1 juta. Utama saya buat saya malah pikir gak, itu mesti dikasih sing elek benang mulai gak ganggu, kan ya mungkin gak. Tapi problemnya itu domir itu jelas, mulai kuno domir kayak no iku, rujuknya pengen dok. Caranya dari pembantu melati. Pede majikan bojone telu. Elek ayu sedengan. Terus cung duit iki kayak no iku 1 juta. Carane dadi pembantu bakal sing ndi, Mas? Sing elek sing ayu sedengan kan. Gak kira-kira iki melati. Ayo. Lah gue kan. Iku kok domire telu. Jadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku fi'lul qalbi. Napa fi'lul qalbi? Wis pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan podo. Nyai nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan ya Yuhan Nasu, saya ulang lagi, ya Yuhan Nasu itu manusia kafir apa manusia muslim? Tidak, jawab satu-satu dulu. Pelatihan alim ini. Sengapal surat, mau surat apa? Haji. Ya Yuhan Nasu itu lagi fatun mantep. Mau nang keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat Haji. Gak benyakin aja. Ya Yuhan Nasu he eleng-eleng para manusia iku wong kafir ta wong Islam. Ora usah isin keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. Ya Yuhan Nasu he eleng-eleng manusia kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah iku masalah Anda. Aja delok ning tafsir Jalalain. Surat apa, Pak? Surat Haji delok ning surat Jalalain. Ya Yuhan Nasu kafir ta mukmin? Kalau nabi fatwa cepat itu dengan kitab Fuadin, tafsir Jalalain ya Yonas. Bukan maksudnya ya Yonas itu tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Tak ahli Mekah. Ben sampean roh bingungnya domir. Lha iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajat aja. Surat Haji dul ning gone tafsir Jalalain. Ahli Mekah. Tenan to ora iki? Nomor piro Jalalain? Nomor piro jeng? Lho delok ta kira kita. Delok ben ono saksine wong iku adil ta ora ya ora jelas delok. Yo nyen kudu ono saksine ora krana suudzon pancen. Foto ge foto. Ya Yuhan Nasu. Hah? Berkata apa nama gue lupa gue. Oh coba ni lu. Kau nama gue Hah? Nama gue Berarti Wahib penduduk Mekah dan malah kamu syuting malah repot menang dan yang lainnya. Orang-orang, anak-anak kita puyu. Buatan sing mulai ingkuntum firai bisa. Ada Mekah tok toh?
Lah saiki tak takoki awas yo, sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Lah iya aneh-aneh wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair, dhamir itu dibagi-bagi. Kayak gini gitu loh. Kayak aku ngomong dasar wong Madura, dua dasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia kan. Maksudnya cuma sing diomongin ngarepe kan dasar wong Jogja, pemalas misalnya. Tak maksud wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia ora pemalas, wis ngerti nek donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono. Lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis nyamade. Nek ulama ngomong ngono made wis ngerti donya ora penting dadi ya santai wae no. Pinter di Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nek donya mataul ghurur. Lah iya dombe saya rungono ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya ayuhan nasu kan jelas maknanya penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab. Kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Yang melane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional ada apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Shofat. Hum hanya aslahum apa? Mereka apa? Inna khalaqnahum aslahum. Rupanya apa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok kono barang, pinter ten, wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting lah. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah niku dadi pinter wis. Aku terangaken. Bismillahirrahmanirrahim was-saffati saffa. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti demi malaikat yang berbaris. Fazajirati zajra demi malaikat sing mengarak napa? Mega atau mendung. Terus fataliyati dzikra demi malaikat yang membaca Quran, terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il isim fa'il yang dimasuki al itu li ta'mim. Ya maknanya gini sebagian malaikat sebagian ulama sofati sofa demi apa saja yang berbaris fazajiroti napa? Ya jera demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus fataliyati dzikra ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, ruangno ya. Misalnya pisang itu kandung vitamin A. Ruangno ya. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa-apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti ada malaikat penjaga mendung, penjaga angin, macam-macam. Pertanyaannya begini. Apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur apa? Hujan, ngatur mega, ngatur apa? Halilintar. Tapi kata beberapa ulama modern, kata era-era modern, cara berpikir begini. Manusia itu yang jelas itu butuh nama. Rungokno nggih. Tapi sampean ndak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah, nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andekan orang ateis atau orang barat atau orang modern, mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Mendung, mega ini mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama. Misalnya manusia ketika berpenyakitan, itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan, malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman, yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya dinama. Maka kata Imam Ghazali,
Kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rungokno. Nah kata ulama-ulama kecuali malaikat saksiyah kayak Jibril, Mikail itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan. Kekuatan yang luar biasa yang orang ini butuh nama. Nah butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat, pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis malaikat halilintar itu adalah pejute malaikat kan gitu. Kayak cilik kan krungu ya. Domone cara wong kuno-kuno jare halilintar itu pejute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh enggak ini pertemuan dua ini terus gini-gini maka jadi listrik. Pertanyaannya listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar, ya enggak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge, nek ngono iku jenenge listrik lah. Kowe kiai kuno lah ya cara aku pecute malaikat terus bedane opo ngono. Paham maksud? Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, enggak masalah, yang penting yang apa al-ismu ya dulu alal musamma. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang tuh sering ada pertanyaan, gimana hubungan sain dengan Quran? Hubungannya piye ya baik-baik saja. Aneh-aneh. Selama ini ya ora tau ono demo baik-baik saja. Kok aneh-aneh. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno darani ageman. Apa saja. Wong nama wae. Sementing manusia dari awal butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya. Saya itu kan sering ngukuri apa. Misalnya saya kan banyak kenal sama dokter kandungan atau dokter apa bedah. Satuan ukuran. Orang namain kan apa? Senti. Ya kan? Mili senti. Satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang diro. Bilang macam-macam. Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan. Saya ulang lagi ya. Ketika pas dibutuhkan, mun Islam tak zaman tambah cerdas. Angel temen rangno kowe ya Allah ya Allah. Ajane aku wis paham tapi mahamno kan butuh seni. Nanti mau berban kowe yang tak terangno. Kan rokono kan. Awas kan ora paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa ora senti-sentinan. Sampe ini berapa senti? Enggak Mustafa atau Kojo. Sampe ini berapa senti, Mas? Sampe 4. Sampe ini cari 4 senti. Subhanallah. Piro? Sampai ini biro? Biro, ya 4. 2 malah, kok sampai 4, bener. Gue sih, sehari apa? 2, menurut Anut Fauzi, menurut dia tukang keker ya, tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh iya, tukang analisis panjang, berat dan sebagainya. Ini untuk RSK menganalisis itu. Ke 2 cm, sih sampai ini 2 cm, biro? Ketika ini 2 cm, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah dirok misalnya. Atau orang lain bilang ini sak driji. Sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai. Misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing. Itu masukkan alat itu 1 cm atau 2 cm. Pertanyaannya 2 cm ini dinisbatkan ke siapa? 2 cm apa? Makanya ini kan angel dan rangno kowe Masya Allah. Angel tenan angel. Dora tau pinter ya buat dadi rangno niku angel. Kan pernah ya. Itu di depan saya ada seorang dokter bedah. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa? Jalur apa? Kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu nggak pati apa? Dalam, memang kadarnya beda. Terus dokter itu bilang, masukkan saja 1 cm. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin. Dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya,
Ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngosor sholat itu setelah perjalanan sitata asyara farsakhon, 16 farsah. Terus satu farsah sekian mil, 1 mil sekian. Sampai di kitab diterangno sak khutwah itu 6 jangka itu sak kodam. Berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol. Itu sama dengan sekian biji gandum. Sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita yang butuh kesepakatan ketika memerintahkan masukkan itu satu inci. Nah, pertanyaannya ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan muning ini sak ketekane driji. Lah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya sudah kodrol unmulah, koyok sak pucuke driji. Nah, sampean tak wari dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah. Kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke satu kampung. Itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4:30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang ngukur, cara ngukur begini. Saya itu sholat maghrib sama Nabi. Kemudian saya melempar panah. Saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat. Karena saya, jadi sahabat dulu, gue ini waktu maghrib kapan ini, Nabi adzan, kemana Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana. Berarti maghrib itu cek padang jinglang, meskipun wis hurufus samsi. Tadi gak usah nganteni peteng apa, dedet. Mereka ngukuri sahabat itu sampai. Nah subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, layak rifu ahaduna, layak rifu ba'duna ba'dun min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid, wajah kita tidak saling kenal karena banget petengnya. Nah, jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu satu kesepakatan, apa? Satu kesepakatan. Nah, sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia itu darani ono bledek iku sebabnya apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan wong kuno seneng darani iku pecute malaikat wah angel temen jenenge ngono. Dadi butuhe iku roh jenenge apa? Wis kaya wong kriting jenenge apa ge? Nadaran kriting kan. Ana wong darani gak rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe kok ana jenenge apa? Butuhe ana jeneng. Yo ajane kan ra mendesak coba misale. Upil barani upil sebab apa? Butuhe ana kesepakatan, aja geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin ngono barani emas. Mulane bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena apa lombok kok pedes? Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mantap. Jadi manusia iku mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misale. Ya ngono to. Tapi umpama mulai awal kok gak dijinakno upil kan ora masalah. Ya iku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusia diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Aja sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Aja sampai ketika lucung anakmu kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa kan bingung. Makanya pertama manusia diwarai iku butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus nah, orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe gugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darani wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongano kuwe. Mulane masyhur ana wong paru gara-gara bar wudu terus ngidak-ngidak bekase wudu. Jare ben malaikate mati.
Mergo dekne krungu hadis Nabi, bekas wudu dadi napa? Malaikat. Mbah lak lawang iku nasib elek terus kualat dadi valid dadi napa? Mati separuh. Nah kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa. Kecuali malaikat saksial. Ketemu kita bayangkan kayak Jibril, Mikail. Malaikat yang kayak itu, malaikatul to'a, malaikatul sahab, malaikat-malaikat sing gini itu apa? Kowe ora usah mikir ngono, sementing ojo pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Kowe eling-eling, mun ngandel kula. Nah, sampean gak kepengin napa celaka dunia akhirat. Mergo aja sampai ilmu iku nggugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama ini kaum yaqilun, kaum yatafakkarun. Jadi misalnya kok ngene. Oh manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Orang modern nggak percaya, sing mari emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing mari emosi ora di duit. Itu kan sepakat kan? Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, itu mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kowe karena ahli ilmu medis darahnya itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Sementing manusia butuhnya roh jenenge. Nah, makanya ini problem. Nah, problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu fakashafna angkal hitoaka fabasorokal yauma hadid. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andai kan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qadar makduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyatanya ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ra duit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek dekne ngono iku ya kersane Allah. Ngerasa kersane Allah iku apik. Biasa. Masyhur itu di tarik-tarik. Said Ja'far Shadiq itu putranya Said Muhammad Bakir itu dinyek wong. Nyuwun sewu bahkan sebagai riwayat sampai diidoni, dia asik saja liwat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal. Kenapa Anda tidak emosi? Kata Said Bakir, apa kamu melihat saya ini orang sing anti kodok qadar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah kulun bimuradillah. Semua ini kehendak. Sampai malu yang mempermalukan beliau. Nyatanya betul, orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar gak apa-apa, gak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat, ulama dulu, malah ngirimi uang. Saya kirim no duit, orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba, yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira Bu Arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus menghayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes asa uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweamu seminar ya sak uni-unimu. Lah kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah ini yang akan menang 01, karena gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dek tantang ya, jajal nyalon bupati rawani. Padahal ahli polling kudune kan mesti menang ya. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni ora di seminar no. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam karena ada kaidah tidak Pak yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya,
maka al-qaulu qaulu sahibil yad. Asal dia menguasai barang itu, kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdo, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet. Karena terdorong rasa apa? Takut. Lah rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, takut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya takut. Nah politisi enggak takut, enggak menarik coro publik. Malah lebih lagi takut lagi. Enggak penting, bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik, itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinane jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu, mikir kaya aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya enggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, enggak ada gini-gini. Sing ono pecute malaikat ra ono ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Adekan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa, Gen? Ireng. Misalnya mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong ta ya? Oh pinter. Ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya. Paham ya? Paham ya? Wis mulai do. Awas kan baru. Debat apa padha ra mutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ra gelem, gak trimo maksudnya. Aku mikir suwe apa. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama Adamal supaya ada kesepakatan. Nak ke mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Andai kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Sana ngombe geni. Paham ya? Jadi yes ngono iku jenenge geni, angger sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dul. Ya sama, jadi nak debat agama pokoknya cara aku bledek itu malaikat, wes dari Ruhin, gak iku Gus listrik, kau tahu ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat, nak ngono iku jenenge bledek, ojo cekel dul, ngono yang penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jedeg jare. Sapa? Ki Ageng Selo ya. Dari nyekel bledek, tapi kira kurang pegawaian, bledek cekel. Tapi aku menawa buyutku, ini kalau turunan yang jaduk. Maksudnya bobi aja kalau sedek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh apa? Nama. Lah nama itu butuh kanggo kesepakatan. Ini jenis wa 'allama Adamal asma. Jadi ini penting. Tak rungokno tenan itu penting. Nah, semua barang sing jelek, itu terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbok arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nek pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalan ya ora sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi Jini jajal maknane apa? Setan-setan. Manusa lan setan-setan. Bahkan yang ayat iku dhisik manusa saya tinal insi. Nah delok ngono berarti setan manusa mbek jin agati. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatus sahab.
Lha iku malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal, sekarwan setan saksiyah. Setan tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku iso kok manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Mulane ana setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ana setan mau ibaratun anis sayyi'ah. Jadi misalnya ana wong kok nawakal merkosa anake, mesti wong sepakat oh setan ya. Iku ora manusa tapi kan tetep di KTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misalnya merkosa anak, itu saya tinal insi, wal jin. Dong ya, alhamdulillah, sesuai pinter deh. Kok malah tak kono barang kono. Maksudnya gue tak terang lo ben duwe perangkat gue maknani Quran. Ya eleng-eleng ya Dawi Senawi. Ya juzu tauzi'ud domair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kita pra mungkin. Ora cukup ilmune mu'allif gue sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau. Ya ayuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Berarti kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah jami'il basar ba'da Adam. Dong ya. Iku jenenge apa? Tauzi'ud domair. Domir dipotong-potong, engko dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun, Ki Fuad, Ruhin ora gerkek mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong ora dhewe kan lho maksudnya iku. Dong to iku. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke ad-dhamir fid-dhamir. Fa man lam ya'rif fid-dhamir fa laysa lahu dhamir. Pokoke ngene yo ilahal hakim al-yasiri kang cepet utawa kang al-yasira ing dalam zaman sing cepet. Mosok halakim al-yasiri kang kowe mana lho? Iki. Waduh. Yang betul ngaji wong ngono. Pokoknya paham ya sementing ya, pokoknya soal makna itu sakar permula. Ngonang saman protes, Gus guru kula ora maknane ngene, guru sapa? Padha kiai ini gak apa-apa adep-adepan. Sementing ora usah ngono, kowe anut gurumu gak apa-apa, gak arep aku anut ora apa. Kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula. Sanad maknane guru-guru. Nah engko nek ketemu mbek kula sementing paham napa? Tuh di ngono. Wa idza ra'au ayatai yastaskhirun. Yastaziun ya. Hamzah digeser ya, utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya bener, nak sing wawune sitok no. Kan jadi dijokno. Kitab kula ya salah, ora kitab mutok salah. Tapi sing maca bener. Timbang kita bener sing maca. Wa qalu lan ngucap sapa? Aduh saiki wa qalu rujuk ning ndi? Sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah? Wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok. Ayo wa qalu rujuk sapa? Bener bakare mbak kalau entah sapa wong-wong akeh. Mengkono des repot. Nek wong alim wis bener ae no, bener. Wa qalu lan padha ngucap dawuh Mbah Mun iki kula cek eling. Ya Jawa begane bodoni ya, tapi wong alim barokah wae. Butuhe iku wong paham. Mbah Mun nyontone haudat. Rungokno haudat iku bahasa Arab napa? Haudat napa? Baleni nek iso ta rohen. Haudats iku omah sekedhuk. Ya Jawa kabeh maknane omah. Padahal haudat maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? Haudats. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono. Tapi kok ana maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhirnya yo mana haudat sekedhuk. Omah-omahan dhuwure unta. Dadi bahasa sekedhuk asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok haudat omah-omah dhuwure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekedhuk, Cung. Iki jare bapak iku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan. Mulane akhirnya ke Jawa kadang ya bodoni keterusan. Wati ini lan demi wet elo. Mbah, wet elo napa, Mbah? Akhirnya ono sing keliru, wat ini demi wet alu. Itu gara-gara nulisnya mau alif lam mau.
Akhirnya bantah-bantahan. Mbah kalau gak ada makna sange guru kalau alu, Pak. Lah iya cung wit elo kena gua alu cung. Lu kan enggak fair kan? Barangnya enggak ada kok ada namanya itu fair enggak? Pohon tin itu di Indonesia ada enggak? Enggak ada kan? Lho wong kiye ku maknani wit elo. Saiki modern, tapi kan tetap darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetap darani buah. Dhisik ora darani wit. Lah itu masalah. Lah ternyata nama iku mau butuhe wong sepakat. Nak sekedhep iku maknane omah-omahan sing dhuwurin. Unta. Akhirnya kiai nak manen kuwi lho, wal haudat lan sekedhep. Yo cung yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santrine maknane sekedhep dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Nggo pertama tok, engko makna kedua wis sekedhep tok. Nak takoki neh apa cung? Omah-omah dhuwure unta. Cung ya. Lalu pertanyaannya ketika bahasa sekedhep lahir, iku butuhnya kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedhep. Lah inci yo ngono, dhira yo ngono, melane ana dhira, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, melane ukuran andarane cung ojo sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji. Ana gak sinarem kelip-kelip koyo apa konang. Ojo sampai kena akhirat sinarem kelip-kelip koyok korek. Semua itu ibaraton jogeman kena akhirat sinarem mau cilik. Ono sumuni koyok korek. Koyok mana nih ya? Darroh. Ayo kiai mana nih apa? Sawi sawi apa sak semut abang? Enggak umumnya. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Enggak sing kiai kowe roh wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak mana nih cuwilik. Ono sing mana nih semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetap bayangno maknane cilik. Terus kiai modern ndarani atom yo. Sak roh. Sak atom. Barang ono sing sekolah atom. Wah, anak atom cek gede Gus. Partikel. Wis sak uni-unimu ngono, tapi tetap sepakat itu maknane cilik. Dadi fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Pokoknya ngamal sedikit apapun, sekecil apapun, sekecil apapun. Ki kuno maknane lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak? Cilik di biji sawi. Terus semut budak. Berarti saiki makna sepapat, apa? Lugut, biji sawi, semut budak, apa? Atom, partikel atom. Tapi wong ngerti maknane pokoknya cilik. Jadi ngamal sekecil apapun akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah butuhe ku ngono iku tok ngono lho. Ora dadi kira perlu ada. Dah, dari kiai iku separo apa? Semut budak, Pak. Semut budak sing piye ora ora nganti sik ora. Sing piye to? Ono maknane semut abang. Semut abang cilik, gede di semut ireng. Umumnya semut abang, semut ireng. Lah kaya ngono-ngono iku wis kira. Tambah pinter to kowe tak ulang ngaji. Terus ngono kira ngono, sesuk pinter dhewe. Iki justru likur orang pinter bangun SD utas khatam lho. Nyembelih apa kan? Sapi ya. Oh yes. Apa khataman nyembelih sapi Kang. Nah, aku cek urip ora ya khatamno dhewe ngono. Ojo lek Kang khatamno kowe rusak ilmuku sing liwat-liwat. Ada aku mati ora usah diterusno, ribet kok mare. Qur'ane sing protes. Kok dadi rusak kabeh diwaca wong iki. Yang jelas nak, aku menangi khatam dari Usen kan nyembelih sapi tak turuti perintah guru. Sapi piro kan sama dengan. Sembelih kon masak dhewe kan. Lah apa kena kangelan masak kok enak kono karek mangan ora kon masak dhewe. Sembelih masak dhewe kok mau zaman sahabat Nabi salat asar kumulai nyembelih unta dimasak dibagi srengenge urung surup. Terus bayangno waktune panjang, makanya dimulai jam 3. Subuh ya ngono. Jadi dulu lama itu nak bayangno ngono. Karena memang enggak ada cara untuk menjelaskan lama dan pendeknya waktu. Nabi menenak darani kiamat tuh. Fuwakin nakoh sekadar wong ngepoh susu ning hati-hati tak sering ngono. Karena ya pokoknya wong bayangno ku cepet. Apa? Terus bayangno kiamat Nabi wong gelar baju ning pasar urung dilempit wis kiamat. Wong ngepoh susu urung selesai kiamat. Wong ape mangan urung dipulukno wis kiamat. Terus wong gamane terus ibaratun wong ora kober menyelesaikan urusannya, tidak sempat mengkelarkan urusannya. Lah Nabi oleh bayangno
dodolan urung dibuka urung kepayon wis kiamat, ape mangan urung dipuluk wis. Sudah seperti itu. Paham ya? Terus ono sing lebih dahsyat. Yaiku misalnya bahasa Al-Qur'an apa? Yaumataro seperti ini yaumataro naha tadhalu kullu murdiatin amma arduat wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha. Kiamat adalah bayi sing rong wae lahir karena saking kagetnya ibu akhirnya ngalami kontraksi terus lahir. Terus ana bayangna meneh sebutin niku. Tenggene surat napa surat Muzammil napa kula pokoke apal kok. Wildana siban disebut as-sama umun fatirum fi kana wa'du mafsin. Niku lho napa? Yauma yaj'alul wildana siba. Di hari yang cacili wanen. Wan ini kan dimulai dari apa? Sistem tubuh kita, sistem kepala kita sudah tidak bisa menopang gizi yang terambut. Sehingga rambut mengalami pemutihan. Lah kiamat itu sistem yang ada di kepala seseorang kecil itu sebenarnya kayak wong tua, saking wis mati, sel-selnya mati. Akhirnya wanen. Mulane wanen sebenarnya bukan disebabkan umur, tapi sistem yang tidak menopang. Makanya iso wae cah umur 30 tahun wanen. Nah, corong jauh mergo dintup tawon. Enggak, maksudnya betul, Mang, dintup tawon kemudian sistem yang menopang gizi ke rambut enggak cukup, makanya mati. Lah sebenarnya kiamat seperti itu. Jadi dahsyatnya kiamat dadekno sistem iku mati terus wanen. Terus wataron nasa sukaro. Manusia napa mabuk wedan. Mergo kowe ngene iki kena utang wae wis rodok sarap, apa kena kiamat. Lha iya ditagih wong sing nagih wae dadekno rodok stres semene iki. Kiamat iki wataron nasa sukaro. Lah pokoke apa iku maknane kabeh? Pokoke kiamat ku dahsyat. Sing ora edan dadi edan, sing ora wanen dadi wanen. Sing utang lali. Sing ngutangi laleh nagih. Wis terusno dhewe-dhewe. Sing di bojo lali bojo, sing di anak lali bapak. Ya sudah akhirnya yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sing penting likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu yukhni. Wis dong ya. Lah kok namane Quran kaya aku ngene wis alim, yakin wis alim. Wis sah dadi dokter tafsir ora usah le, pokoke dadi wong alim lah jelas ya. Ya dadi bar ngaji iki wis pinter to? Ngono. Pokoke ngono namalan di Quran. Dadi ibaratun an kaza. Pokoke gambaran iku ibaratun an kaza. Ya pokoke ngono, wis ngono iku nggo sak Quran. Syaratnya apa? Ya apal Quran, apal hadis, apal balaghah, apal fikih, uteke waras. Utang rapati duwe. Bojo ayu, gak pati protes. Wong alim mau bojone protesan wis ra kober. Ora bersinau jare. Lah ora rasane lho enggak ada ngono. Dadi yes pokoke Quran ngono. Mulane ngendikane pangeran wa taronna sasukaro tetep ditambahi wa mahum sukaro. Kowe aja takok umak edan tenan ta ora ora usah mbok takokno ngono. Pokoke wong ora roh arahe. Ora roh kepentingane. Iku berarti wong tapi ora edan tenan wa mahum bisukaro. Lah yang penting piye walakin adzabawahi sadid. Nganti ngono iku saking bangete siksa. Wis gak penting, lah nek wis ngono ya ora penting. Coba arane edan yo ora pokoke wis nganti wong ora roh arahe. Bahkan lari sangka orang-orang yang dicintai. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Akhire mlayu kok tokone, kok bange, kok pekerjaane. Rasa mbok takon mbok protes. Lah kalau kita di kantor kan larinya dari teman, ndak dari orang tua. Ya kowe berarti ateis, bocah kok kafir kowe. Quran kok mbok protes. Al-mira' fil Quran kufrun. Bantah Quran iku kafir. Maksude ora ngono le dul-dul. Mlayu kok bapak anak apa meneh ning kantor rasa anak ra kadang, malah mbok tinggal pleng ngono ae. Wong paripasane iki lagi kelon mbek bojoe mbok tinggal. Apa meneh trimo ketemu kanca kantor, apa meneh trimo ruhin muslim, malah mbok tinggal brok-brok ini lha apa dul. Jadi yauma yafirul mar'u min akhi terus takokane ngene. Kalau kita di kantor Gus larinya kan ndak dari orang tua. Ya bocah kok gobloke ngono mesti ora ngono. Bahwa saking dahsyatnya hari itu orang terkasih saja kita tinggalkan. Dong. Bocah angel temen ra ngono. Apa digedingi mati Kanjeng Nabi diterus-terusno kok ora ono perkembangan. Lha itu justru 13 lho. Ki ngajimu seberang tahun. 14 tahun yo. Weh, podo iki kan wong santri kawak-kawak. Mulai 2004 ya. Pokoknya ngaji sini kan 2004 terus kita rong piro. Kuwi wong kondang-kondang, kuwi wajib takdim lho wong ngawur sembrono. Tapi ora usah cucuk mari kumo luhur biasa.
Nggak ngaku seh malah repot ya. Ya pokoknya ngono manan. Sekolah terus nage. Waktu lan podo ngucap sapa kufar, apa sapa ngake? Sapa mengkono fiha ing dalam ikilah ayat in hada. Ora ana te Quran iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas, bayinun tegese jelas. Waktu lan podo ngucap sapa kufar mungkirina hal ing ngari kabeh albasa ing basa oleh ngucap aidha mitna nalikane mati kita wa kunalan ana kita utroban dadi lemah wa idoman dadi balung. Inna ana te kita lama usuna dentangekno kabeh. Ilham zat ini tetap yang dalam loro film modi ini dan pagonoro atakiku te diwaca tahqiq ai berarti hamzah ketara hamzah ai wa tasilu saniyati ahi wa idkhalu alifin baina ma ala wajhin ngatas wajah loro kados al ana dadi al ana kados kira kita jamiyun ana sing tasil jamiyun ana sing idgham jamiyu wa arabi dadi kira asapa ya ku bilane kalau kita milih apa jamiyu wa arabi berarti tasil. Nak diwaca tahqiq berarti apa? Jamiyu wa arabi. Nak sing diwaca itu jamiyu wa arabi. Senang dah di murid pinter-pinter ya. Alhamdulillah maju. Awa abauna ana te bapak-bapak kita alwalun ya ditangekno. Apakah ayah-ayah kita yang sudah mati dulu juga nanti dibangkitkan iku mukhal. Disukunil wawi lan sukune wawu. Jadi nek maksudi milih maca au abaunal awalun apa? Au nak kira kita no. Awa abaunal gitu. Iya Fadil. Awa abauna gitu. Nak kira kita maksudnya kira masyhur. Awa, napa? Tapi Imam Suyuti milah bisukunil wawi atfan berarti au yang huruf ataf itu. Huruf ataf kan jaa zaidun au amrun. Atfan bi au. Bon niku satu qiraah. Wa bi fathiyah lan klan fathai wawu berarti awa abauna. Kados kira kita kan wawunya di fathah. Lah nak diwaca awa abauna wal hamzatu hamzah kul istifhami krana istifham. Dadi ngene lho, nak diwaca aw iku berarti huruf ataf. Paham ya? Nak diwaca awa iku wa hamzah istifham mawune ataf. Lah kan nak diwaca awa kan ana hamzah ana wane wau ataf. Nak diwaca aw langsung semuanya huruf ataf. Ya mbah ngaji wis gelem pira-pira mbok warai ngene bareng angel ora karo-karon. Ya misal sing maca ora ngalim iku diopo wae. Wal hamzah li walat ful wawi wal ma'tuf alaihi mahallu inna mahali inna wasmuha lan ismi inna wa dhamiru tadum awid dhamiru to dhamir fil lamab usun ing dalam lafaz lamab usun. Wal fasilu te pemisah hamzatul istifhami hamzah istifham. Mereka yang kafir itu menyoal kamu Muhammad. Masa kita setelah jadi debu dan menjadi tulang belulang, masa kita dibangkitkan? Itu mohal Muhammad yang sudah dilemah. Apakah orang-orang tua kita yang dulu yang sudah jadi debu juga bisa dibangkitkan? Muhammad itu mohal. Kata mereka. Terus kul ngucap sira Muhammad, na'am. Yo, tub asuna den tangekno sira kabeh. Wa antum hal te sira kabeh dakhiruna ino kabeh. Esohirun lagi sira kabeh. Betul kamu semua akan dibangkitkan. Dan kamu dalam keadaan hina karena tidak iman akan hari kebangkitan. Fa inna ma hiya sine utawi iki peristiwa hadil kisah dhamiruhu te dhamire hiya. Iku mubhamun mubham lho, dhamire hiya mubham ora jelas. Yu fasiru ingkang nafsiruhu ing dhamir mubham apa zajratun nafadzat rotone sayhatun tegese napa? Ki kono nama. Ki kene namane apa hen? Zajratun. Sak bengokan. Apa Gus? Penggetak tenan to ora. Apa ki Fat? Gimana nih zajratun? Sak getan sak bungoan apa gitu. Eleng ngomong gitu ngaji. Apa Pak? Saya kau sak bungoan lho, saya kau sak getan. Apa umumnya? Apa Pak umum? Hah? Getah kok peta umpet. Apa kan? Malaikat itu naik semua. Jadi malaikat itu nak apa ngerusak bumi itu mau nganggo sak bungoan. Kan suara itu kan juga kekuatan yang luar jajal ya, kowe nak kamar kok kaca kabeh nekno sound system sing kuat, iku iso pecah. Dadi sound system iso mecahno kaca. Lah iki sing bengok iku malaikat Jibril. Wah, seru sang. Oh film-film Cina kan ana sing juruse bengok wong kesember kabeh. Lho tenan, kula nu sering delok film, marsane ku tak go perbandingan ae. Aku ora kaya kowe delok film delok sing ayu iku aku anem. Misalnya aku ngono ya ora nemen-nemen koyo kowe ngono maksudnya. Pasti butuhku itibar kan orang film Cina itu uang kekuatannya nih apa? Suara itu nak wis uang kok uang do kesemper. Lah soikai mana nih apa? Bengok.
Malaikat tuh nek bengok. Oh. Wong ku semper kabeh. Sekaya mau lho kaca pecah kan nek kena sound system sing kuat ya. Oh bahaya to, Kang. Jajal lho kowe misale jantungan ana konser pinggire sound system ya, nek ora takobal wa minkum. Lha iku lagi sound, apa meneh iki? Malaikat. Mane soikhatun sak apa? Bengokan lagi buat wong soha yasihu, soikha manane soha kan bengok. Apa meneh suara elek kan. Mulane cara bapak ngono, sakjane muadzin subuh iku golek swara sing elek. Engko nek suarane merdu ngenakno turu. Ya dadi muadzin subuh jane kesunatan sing elek sing persak semua krungu semua angkap. Dadi krungu terus muangkel. Akhire iso turu. Paham? Cara kula lho, kula setuju pendapate bapak. Dadi azan subuh gak golek swara sing elek, sing wonge mangkelno. Dadi krungu terus iso turu meneh kok muangkel. Lah nek suarane merdu kan leres malah. Jadi kan ono swara sing meluntik sing mangkel. Terus sing ngwara ya wong sing sak desa paling mangkelno. Wah iku insyaallah wong ora iso turu meneh. Tapi kuwatire terus ra subuh iku berkesan. Lah anak Bilal lu gak ngono, wis apik tapi dadekno wong tangi iku keramat nang. Bilal lu suarane apik dadekno wong tangi iku keramat. Umume kan gak ngerswara merdu kan mari ngantuk. Jajal kowe kan, arek iso turu nyetel musik, benang turu. Gak mungkin kok kowe maca tasbih potongan ngene-ngene. Ajane kesunatane ape turu ya, Bro. Maca napa? Tasbih. Nah, bojo kula sering protes kowe kula. Nek bar salat jarang wiridan, ape turu wiridan. Kula ape turu wiridan. Bojo kula salat. Kula bar salat tuh biasa wiridan umum, wiridan pasaran melok-melok wong akeh. Melok santri wiridan, melok wiridan. Nek ape turu mesti wiridan. Eling Allah. Kok bayangno iku seneng, orang mikir dunia itu seneng. Turu kan pas sama urusan dunia, seneng. Mana ngipi kula apik terus sebenarnya turu seneng. Gusti roh dunia ku ruwet men iki awak kula turu ngenteni ilham kang jenengan. Maca subhanallah alhamdulillah 2 me turu. Sewante tangis anggap tangis saka kubur. Ya saya kau maknane apa? Sak bengok anak-anak jenenge so khayasihu saya. Faina maya nak wae mana sak getahan ya. Ya sauni-uni wis pokoke maknane iku dahsyat. Faina maya mesti utawi iki kuso miruti domiri ya utumkan mbam fasira kan nafsi ing domir apa sejrodon sak getahan. Sak gertaan. Sayhatun sak bengokan wahidatun kan. Faidan mongko nalikane tasihul malaika sayha hum utai para manusa. Ail khala iku tikse boro makhluk iku ahyaun iku urip kabeh yang duruna ngenteni para yang duruna podo ngenteni sopo poro makhluk. Maknane ngenteni ma ing opo yufalu kang bakal dilakokno apa ma bihim ing poro makhluk. Maksudnya ketika bangun mereka menunggu apa yang akan diperlakukan kepada mereka. Maksudnya dikon neraka tani swarga terus nasibku piye. Jadi yang durun Imam Suyuti maknane apa? Menunggu, napa? Menunggu. Atau kiai kuna maknane sebagian yang duruna ningali. Maksudnya ningali apa? Akan ningali apa yang terjadi. Dia monggo mawon. Umumnya tapi maknanya yang durun menunggu apa ningali? Gak sing kita pun. Ningali lha iku klirumu. Gak sing bener ning kene yang durun maknane ngenteni. Mergo teng sawi iku yang durun yang tadirun. Nggih nggih Fat. Apa yang durun tadirun. Jadi tapi yang ngono nek ana kiye maknane melihat apa yang akan terjadi. Terus nak ngenteni apa yang akan. Kok mau lho wati ini demi wit alu. Kula elo bah la ya wit telu kena dienggo. Kadung keliru dadi wal babilan lawan. Wal jarodi lan lawan. Mbah kula gak ada makna walang. Lah ya walang sing ning lawan. Riyen Mbah Mun sering guyon cerita-cerita ngoten. Kiai ora gelem disalahno gak. Wong karuan maknane wal jarodi lan lawang. Lah ya dekne maknane wal jarodi lan lawang. Terus ana muridé protes, "Mbah, guru kula maknani walang." Lah iya walang sing perko guru iku mau salah, apa? Lah iya sampean maknani apa yang durun niku ningali, berarti ningali apa yang akan terjadi. Nak yang durun ya ngenteni apa yang akan terjadi. Dinteni ku ape didelok piye? Padha ae to.
Maksudnya maksa podo, gak penting podo tenan. Sementing maksa apa? Faidan mengkonalikane mengkono faida sohatil malaikatu sayha hum te para makhluk oleh ahya ing urip kabeh yang duruna faidahum iku yang duruna ningali sapa ngakeh ing apa sing akan terjadi utawa yang duruna ngenteni sapa ngakeh ing mak ing perkara ifalu kang akan diperbuat apa mabim ing wakalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.